Kresna Adipati Karna iku anak buangan. Ibune yaiku Dewi Kunti alias Dewi Prita, putra ragile Raja Mandura, Prabu Basukunti utawa Prabu Kunti Boja. Nalika isih nom, Kunti nyoba-nyoba migunakake Aji Adityar Hedaya, yaiku ngelmu kanggo nekakake utawa ngundang dewa kang dikarepake. Ngelmu iku disinaoni saka gurune yaiku Resi Druwasa. Kunti maca mantra Aji Adityar Hedaya. Kunti kasil ngundang Bathara Surya, panguwasa srengenge. Awit tekane dewa kang gagah iku ndadekake Kunti mbobot. Kamangka Kunti durung bojo. Ngerti anake mbobot, Prabu Basukunti nyalahake Resi Druwasa jalaran mulangake ngelmu kanggo bocah kang durung dewasa. Awit ngelmune kang dhuwur lan umur kandhutane wis cukup, Druwasa ngetokake jabang bayi kang dikandhut liwat kuping Dewi Kunti. Iku kang jalari bayi iku dijenengi Karna, kang ateges kuping. Sawise lair, Prabu Basukunti enggal-enggal mrintahake Kunti supaya bayi iku dibuang. Mula bayi Karna dilehno pati lan dikelekno ing Kali Gangga. Bayi iku banjur ditemokna lan dirumat kanthi becik dening Adirata, kusir kereta kerajaan Ngastina lan bojone yaiku Randa. Bayi iku diakoni dadi anak lan diemong lan dieman kanthi welas asih tekan gedhe. Ing perang sadulur antarane Pandhawa lan Kurawa, Karna melu dadi sakutune Kurawa. 3 dina sadurunge pecah perang Baratayuda, Karna lagi wae ngerti yen dheweke iku anak asline Dewi Kunti. Ateges dheweke iku kakang barepe para Pandhawa. Sing menehi ngerti bab iku yaiku bapak kandunge Karna, yaiku Bathara Surya. Wektu iku Bathara Surya uga ngelingake supaya Karna waspada. Karna dielingake supaya ora ngenehke pusakane marang sapa wae kanggo njaga keselamatane awake. Pusakane Karna kang wis kanggo awit lair yaiku anting mustika kang bakal ngenehi tanda menawa anak bahaya lan kutang kerei kasuwargan supaya kebal utawa ora mempan saka gaman apa wae. Senadyan wis dielingake dening Bathara Surya, Karna tetep wae ora bisa nolak panjalukane Brahmana kang ngersakake pusakane Karna iku. Sejatine Brahmana iku yaiku Bathara Indra, bapak kandunge Arjuna. Bapake Arjuna iku ora kepengin anake Arjuna kalah karo Karna ing perang Baratayuda. Mula iku Indra kepeksa macak dadi Brahmana. Asile Karna gelem menehake loro pusakane mau marang Bathara Indra. Awit ikhlasi Karna, Bathara Indra maringi gaman awujud panah pasuka pusaka Wijaya Capa kanggo Karna. Ing perang Baratayuda nalika ngadepi Arjuna, Karna wis ora duwe gaman sekti meneh. Wektu iku kang dadi kusire Arjuna yaiku Kresna. Dene kang dadi kusire kretane Karna yaiku Prabu Salya. Sawijining wektu Karna ngeculake panah pusaka Wijaya Capa marang Arjuna, nanging bidikane meleset lan ora pas ngenani sasaran yaiku Arjuna. Ora let suwe Arjuna ngeculake anak panah pasukan Pasopati lan pas ngenani gulune Karna. Karna gugur ing tangane Arjuna sing sejatine adik kandunge dhewe.